Pindah tramale kejadipun Bapak Yono tiyang sekalian menika anghormati Surya lan Sasi. Dinten dalu dinten 7 pekenan gangsal jangkepipun dinten Jumat Wage. Entene dinten Jumat Wage dipurmati Bapak Yono tiyang sekalian. Gusti Allah maringono tentrem ayem slamet dalune sak ngajeng sak nindinipun. Pindah tramale kejadipun Bapak Yono tiyang sekalian. Anghormati kal bakal cikal bakal ingkang bakali bumi dusun gandek dek kala rumiyin. Pramila dumati Bapak Yono tiyang sekalian. Gusti Allah maringono tentrem ayem slamet dalune sak ngajeng sak nindinipun. Pindah tramale kejadipun Bapak Yono tiyang sekalian. Anghormati bapa biyungipun saking jaler saking istri ingkang wajib nulungi sandang kelawan tedo kuat slamet seger kewarasan. Pramila mati nyuri dipandungo wilujeng slamet kalian